Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo. Untuk video kali ini yaitu menurunkan marmer dari truk. Sambit. Langsung sambit. Oh, betul dengok berarti. Gila bola untuk marmernya. Wah, nerangono kecepet nge tangan. Iya, tapi parani ngulon kula. Sik nanti anu, Pak ini kedene wis tak sama malah. Ya piye Mas Abu? Ya piye kok dijagani mawon Pak sing nggih menika. Kula tak cengkil. Oh, matur. Nggih. Alah, sungkem mawon. Konsumsine kowe? Ya tim konsumsi. Tim istime kowe kok tak ono Mas Adam kok. Kok wae sungkem Mas Adam. Iya. Are, telepon Teh Desa. Pak Ci, mana mau mending Pak Ci? Lo mencari kropok kayak gini, kayak gini, kayak gini, kayak gini. Iya. Bulu ngatuh sama meter Pak Ci. Bulu seket sama meter. Mending lo Pak Ci. Sama meter disini berapa Pak Ci? Telu? 2 meter 3. Oh 2 meter 3. 2 meter ming 1600 Pak Ci. 1700 lah. Tak soteng kok sanu nagih. Thank you.
Bro, ragate oke nggo nggae video nih. Ya Pak Ji ya. Ya. Ke video ngono Pak Ben. Iki gendang-gendangno Parlin ngono kowe kowe ngangkat to kene lho. Aku wis ngangkat to, Cok. Susah kowe video kae kowe. Lah bre mana eman? Bre larang iki ne lho iki. Nek sita ya larang iki, nek misal lembar ya. 1,5 juta lho. Kak mujinge ndi mau jatuh ku loro ama iku ran. Loro. Heeh. Ya. Loro. Gelem. Pake gelem ngirim loro. Lah bre mana eman? Bre larang iki ne lho iki. Nek sita ya larang iki, nek misal lembar ya. 1,5 juta lho. Kak mujinge ndi mau jatuh ku loro ama iku ran. Loro. Heeh. Ya. Lho. Gelem. Pae gelem ngirim lho, Ro. Iso Pak Ji kok nyegat Morato salembar nae. Wale, Mas. Apa-apa bola dewe, apa-apa Mas? Bola dewe. Diules diterangne iku ya. Lan burung sri hune. Lah kaya wis aku ngewang usung-usung kok. Dadi kuku Mas. Senggol yang bon buat gue motor. Bahaya motor ini. Banyak loh, banyak loh. Lelah, sep. Kono, cakap kono, mas. Cakap kono, mas. Dua, cakap kono. Cakap kono. Nah, sini kita lihat ya, kayak corona tak sotek wae iki kok mesti. Tukang delok ya neng. Dhuwur gas empol. Iya. Satu pasang
piye piye endi sing kok kecepit grane ngantek darah kan lho. Wah, ngono e. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa pren wae. Iya. Pokoke ora apa-apa. Wes. Sampai Pak, sampai kabeh. Iya Jun, kesel lah Jun. Oh, tak truk. Nah iya. Ada bola. Kesel lah nih. Lempoh mas. Kesel lah. Iya rasa nih. Lempoh. Ya, modal nih 200 batang lo bolu. Gue bilang ya, 200 seket apa? Oke, bola terima kasih. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.